Potong roll pernah. Ngamuk ya. Keluar ngamuk. Oh iya. Di WA bingung gitu. Oh, orang ngopi mas. Apa golek kopi apa tambang? Ada tambang mak. Jaluk tambang jadi. Tambang apa? Dakono. Rapi ya belum. Udah langsung kok. Ini dia. Untuk belanja nih. Malah nabrak. Ayo mangkat. Nabrak. Ora cuma nabrak, dudu lo caten nampal. Nanti ini akbar mundur pintu metu iki. Ngene Pak Tri iki nyangkol kok ora semaju aja mundur. Ngucung cerita Munir. Tambeng kan? Oh, oh. Lah iso nyoper ora? Ora lho ndak mati bojone bumen kene iki. Gara ya kan. Bendo apa tali? Benduwe. Cerkel lo cepet. Ra ngopi to, Mas? Ra ono kopi. Ngopi ini lho. Ora nang ngopi to, Mas. Wingi sor kursi. Terus.
Come on.